Gus Kanto wayahe dina minggu sing tengah minggu kowe ngajak ning tawa nganti lisih srengenge ono kini aku nunggu kowe tak SMS ra balesi yen tak telepon malah mbok pateni mangkel aku mangkel yen kepedho pipimu mesti tak jiwa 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 lali janjine kandhane alesane mangkel lagi sopo sing ora gelem kadung dandan kowe ora teko ngene iki kadung dandan lho Gus Kamto mau nandi iki mau nggih mencari mangsa aja ning kebon-kebon lho Gus janjane kowe ning endi kelakamu saja nyupriyani atiku sujono kowe kencan karo wanita liya Sebe music makin asik dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawa nganti lisih srengenge ono kini aku nunggu kowe tak SMS ra balesi yen tak telepon malah mbok pateni mangkel aku mangkel yen kepedho pipimu mesti tak jiwa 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 lali janjine kandhane alesane mangkel lagi sopo sing ora gelem kadung dandan kowe ora teko Oke, Gus Kamto belum hadir Gus. Ketoknya ngilang iki Cak Wit. Wonge ngilang ya. Ganti sarung kayak ganti kostum, cek gak morat-morot ya. Janjane kowe ning endi kelakamu saja nyupriyani atiku sujono kowe kencan karo wanita liya potret tua sudah ready, lali janjinya sudah ready. Bareng CB Music, terima kasih.